Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinabekten panjenenganipun Ustadz Untut Wawan Sembodo, ingkang kinabekten panjenenganipun Kepala Desa Taji Ibu Indi Astuti, ingkang kinabekten Takmir Masjid At-Taufik Taji, ingkang kula hormati Ketua Remaja Islam Taji Saudara Hartono, saha para Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Hadirin hadirat rahimakumullah, langkung rumiyin monggo kita panjataken raos puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita pinten-pinten kenikmatan sehingga wonten ing dalu punika kita saged makempal wonten ing Masjid At-Taufik mriki kangge mengeti pengaosan kanthi wilujeng boten wonten halangan setunggal punapa. Shalawat saha salam mugi-mugi kunjuk dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang beta umatipun saking zaman jahiliyah tumuju zaman Islamiyah ingkang kita raosaken sakmenika saha ingkang kita antu-antu syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Amin. Wonten mriki kula kajibah minangka pranata hadicara badhe maosaken susunan acara wonten dalu punika. Adicara kaping setunggal inggih menika pambuka. Adicara kaping kalih inggih menika wesan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Adicara kaping 3 inggih menika sambutan-sambutan. Adicara kaping sekawan inggih menika tausiah dilajeng doa. Adicara kaping gangsal inggih menika penutup. Acara kaping setunggal inggih punika pambuka. Monggo acara wonten ing dalu punika kita bikak kanthi waosan basmalah sesarengan. Adicara kaping kalih inggih punika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun waos dening adik kita Ayu Sekartaji kalian adik Ani. Wedal saha panggenan kula sumanggaaken. Adicara ingkang kaping 3 inggih punika sambutan-sambutan. Sambutan ingkang kaping setunggal saking Ketua Remaja Islam Taji dumateng panjenenganipun Saudara Hartono wedal saha panggenan kula sumanggaaken. Sambutan ingkang kaping kalih saking Kepala Desa Taji dumateng panjenenganipun Ibu Indri Astuti wedal saha panggenan kula sumanggaaken. Sambutan ingkang kaping 3 saking Takmir Masjid At-Taufik Taji dumateng panjenenganipun Bapak Samsul Mawarwan SE wedal saha panggenan kula sumanggaaken. Adicara kaping sekawan inggih punika tausiah dipun lajengaken doa dumateng panjenenganipun Ustadz Untut Wawan Sembodo saking Yogyakarta wedal saha panggenan kula sumanggaaken. Adicara kaping pungkasan inggih punika penutup. Monggo acara pangaosan wonten ing dalu punika kita tutup kanthi waosan hamdalah. Mekaten saking kawula menawi wonten atur ingkang kirang ranani dumateng pangalih panjenengan sedaya kula nyuwun agunge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.